Kebelet. Kebet kebelet ora. Sembah nuwun Pak Wit sampun berkahi kanca-kanca Madangkara luar biasa tenan. Wis kaya ngono iki. Lah pancen kene iki nyaring para calon-calon mahasiswa baru mligining Fakultas Bahasa dan Seni iki pinter, Tru. Sing digoleki lulusan SMKI. Nah, iki mbiyen Umi iki meh dikersake arep diboyong rene. Ya, tak gandoli mboten saged Pak Wit. Menika kajenge cedhak kalih kula. SMKI Solo, Yogya ngendi wae tampani neng kene terus cara panganan dibumboni apike ya kaya mau ya Sekar Domas mau. Ha iya elok tenan. Ya iki pamundhut pirang-pirang nyuwun pangapunten iki tak rangkum tak ringkes dadekke siji. Nah, apa Gong? Ya kuwi ninggal katresnan. Disupport dhisik Mbak Trihastuti Retnawati dan juga Mbak Birgita. Ayo. Tetep tembang dolanan lawas cublak-cublak suweng. Oke, yuk. Diai Mutiara kependem ya, Tru. Nggih. Selamat malam Mbak Birgita Ayu. Selamat malam Pak Dalam. Masih semangat ya? Semangat terus kula, Pak. Mumpung iki ditenggani karo teman-teman mahasiswa. Betul. Mbak menawa kena nggih patik-patik sing kira-kira cocok dengan hatimu yang mana? Leres Pak niku, Pak. Mbak Tuti, selamat pagi. Selamat pagi Pak Yoyo. Aduh, dan menika nembe kemawon lulus saking SMP. Sekolah wonten ing SMKI. Ayo. SLB toh Pak. Kok iso SLB ora? Sekolah luar biasa kan jadinya saya juga luar biasa. Yang luar biasa apanya? Ada deh, nanti saya WA. Iya. Diucapke sih Birgita untuk keluarga besar UNES khususipun Fakultas Bahasa dan Seni. Yo. Nggih, ngaturaken terima kasih nggih Pak sudah menyambut Madangkara dengan baik tadi. Terus semoga Fakultas Sasa dan Seni nggih Pak. Bahasa dan Seni. Bahasa dan Seni semoga tetap maju, semakin mudara, mahasiswanya semakin banyak. Amin. Iki ya coba Mbak Dr. Trihastuti Retnawati. Dokter napa niki Pak? Dodok. Ayo dodok terus kotor. Minum es dan makan ikan dorang. Minum es dan makan ikan dorang. Terus? Selamat dan sukses untuk UNES Semarang. Semoga semakin jaya ke depannya. Menumbuhkan tunas-tunas bangsa yang. Iya tapi ya emang angok tambahe wakeh lho piye. Oh sithik wae to Pak Yoyo? Ora, sithik akeh ra masalah, sing penting mburi dhewe angon lho ya an. Kemalo ikan dorang to. Kan sudah Semarang tadi kan sudah Pak Yoyo, minum es dan ikan dorang. Iya. Selamat dan sukses untuk UNES Semarang kan benar. Lah kok tambahi jaya kayak mau di udara ya kan saya suka ditambah-tambah biar panjang Pak Yoyo. Ya. Nggih Bu Dokter, nggih. Jan lah nggih. Ya iki diaturake ya. Sing jenenge ninggal katresnan digarap pisan langgam sik wae sing kepenak, kedua lagi jaranke. Untuk teman-teman mahasiswa-mahasiswi
di UNES yang tercinta ya. Ayo ninggal katresnan coba wiwitono bir buka celuk ya. Nangis sajroning atiku tim UKM Kesenian Jawa. Mas Benjik dan kawan-kawan monggo.
Elak ya wis. Nyeni kok piyayi kene iki mbeksa. Ya nyeni. Lho gamelane wae Unes kuwi duwe 6 perangkat lho. Kaya ngono kuwi apik. Lah kok dak nggo gamelan dhewe. Ngene iki tak nggih pengalaman nggih sejarah. Bake gamelan ijo Kiai Berkah Slamet ya tau tekan Unes. Ngono kuwi. Karo gembut ben dolan. Ya. Ayo, jane kene apik kabeh gamelan sing super sing regane iki sak M ya ana. Ning gandeng iki teman-teman mahasiswa iki do joget ditambahi sitongkas. Iki pamundhut apa ke jeneng Nyidra Asmara iki akeh banget. Mongko iki karyane Mbah Sukron. Nyapa emoh ya? Oh, joget neh. Oh ya. Oke, siap. Lah ngono Nyidra Asmara yo Ya coba ngadeg kok Nah. Bawanana pangkur terus Nyidra Asmara. Nggih, ya apa. Mboten dicepoti, Pak. Mboten dicepoti. Alah wis to wong karinyak ngono tak support. Wong karinyak kok dadak kon nyepoti nyapa lho. Mbok dicepot dhewe. Ayo. Coba kaya apa? Iki mbok ben gayeng iki tambahi neh no. Yo Tik karo Birgita wong telu yo. Bar iki kan kari rontang-ranting minggu karyan. Aja turu sik. Ayo. Yo bertiga. Ning sing bawani ben Umi engko langgame bertiga. Ayo. Nggih. Nah, dimanfaatake. Ya coba. Yo. Matik seri angkleng darma Nana ana crita tingkae kula monggo Dimas Setiawan ya pemburu sinden ya anggere ngarepe Dimas sampe seneng sinden ayo Setiawan karo Dimas Larso ayo pas kuwi ayo ya oh oke terima kasih kene garene sik ayo terus ingkang samya Jemburayu ngerti orang sing jenenge Mas Dimas Setiawan urung ben ketok lho kene lho wah gantenge kaya ngono lho kaya Ariel Noah ayo apik kaya ngono jempolane neh ora iki ngkep aku tangane ngrangkul kaya ngrangkul sinden modele ora iki wis dan ya Larso tak fotone karo aku ngene iki kan. Kakek nenggen kaca bis mburi lho ayo. Ayo. Yo. jenenge ula tampar Nananano wani gonjak karawane sang maha wiku nano ananggih kinaga raja masuk sasilih nyinaga kini yo tak tuti tak kita
Gita, ya beda. Tuti, ya. Delok bal-balan. Ayo apik tenan. Ya, Tik, kipere kowe Tik. Ayo. Konangan seni angkleng dharma kula tampar lilit naga Awas, yo. Ayo Mas. Monggo Pak Wit. Men awat nom yo. Garda depane mahasiswa sing ngiperi Pak Widodo ning mburi. Wah. Pak Widodo derek beksa, Pak. Hah? Derek beksa Pak Widodo. Wah, elok tenan berbaur dengan mahasiswa-mahasiswi elok. Ayo, Mas Gidong ayo diberi motivasi semangat adik-adik mahasiswa. Ayo. Elok lagi. Yo. Tarik. Konangan si angkleng dharma
Tepuk tangan yang meriah untuk mahasiswa UNES Semarang, luar biasa. Wah, dan yo kete apik pancen ya nek seni tarine ngene wah dan elok iki. Sesuk iki mahasiswa tari isi Surakarta kudu tak gerakne ning Taman Eden. Ayo. Tak jak ngono kuwi, ayo. Sing mangkat mesti sing banci-banci kae ora. Ada apa Pak Yoyo? Terima kasih ya, sangat luar biasa semangat dari para adik-adik mahasiswa. Nggih, tetap tongkat estafet ke depan yang menentukan nasib bangsa Indonesia adalah generasi yang handal, hebat, memegang teguh terhadap budaya Nusantara. Ya wis ya.